Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Mbah Hama dalam tembang-tembang atau lagu-lagu tanpa musik. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komennya. Selamat mendengarkan. Kowe wong ngendi, saka negara ngendi, kok wani-wanine ngunekke presiden sing ora becik. Apa kowe ra weruh, apa kowe ra krungu, yen presiden kuwi pilihane rakyat sa-Indonesia. Yen kowe ora gelem ngakoni presidenmu, lunga saka negara kene, kowe kuwi waras. Wis wani ro negara, kowe bakal dipenjara. Diatur yen ngomong, aja sapenake dhewe. Diatur yen ngomong, sapenak wudelmu dhewe. Terima kasih.